Sakwulina pedaringane nok pinggir lawang. Bumi iki dudu warisane nenek moyang tapi titipane anak putu tersayang. Mulane ayo padha dilestarekno. Hasil bumi ayo disyukuri sebab iku anugerah ilahi. Lali-lali aja lali dulur aja ngono ludruk RRI. Rumangsa seneng dolor rasane ati aku nek nyawang bumi sing endah seger lan asri kabeh iku paringane kang sawah gunung segara kalilan alas sumber sandang pangan sing tanpa batas. Mula sapa sing rajin sergap lan akas mesti panguripane gak bakal dewa. Bumi Indonesia niki kena diarani murah sandang pangan. Mula masyarakate gak bakal kekurangan. Indonesia terdiri lautan, pantai dan daratan. Sing paling luas kawasan pedesaan. Sing urip ana kota ngandalno pengetahuan. Sing ana pesisir padha dadi nelayan. Sing ana pegunungan ngandalno perkebunan. Sing ana kawasan perdesaan padha dadi pertanian. Yuk, tarik. Bumi pertiwi bakal bisa lestari
keluargane sergap ngopeni gotong royong manunggal dadi sawiji urip ayem tentrem iku sing digoleki hati tenang melamun oh dinda cuitaku ingat betari wayat yang dulu waktu kita bertemu hati rindu berduri sayang tidak tersampai retak patah jiwa tak bernyali ingat Dinda Bestari maafkan Dindaku beta lama tak bersua karena sedang membela negara yang terserang bahaya doa puji juwitan ku harapkan bersama sampaikanlah salamku segera untuk Medan Berira ternyata Jula Juli atau Kidungan tuh dibuat versi apa aja bisa. Dileboni sembara kok ya gelem kok cocok yang pas. Inilah jenius Cocok. lokal ya kekayaan budaya daerah kita. Ya tergantung dari kita mau kreativitasnya kemana. Kalau semakin banyak kreativitas dan menyesuaikan keadaan itu akan lebih baik. Cak Pendik tahu ngitung dengan bahasa Inggris tuh kayak tahu. Itu bahasa Cina ya tahu. Itu disesuaikan dengan intelektual dan juga yang update saat ini. AQ dan EQ. Dan agungnya lagu apa Geni Jula Juli luar biasa. Iya. Wong lagu barat ya. Iya. Dilebono kaya cocok. Ya cocok pas. Gak merubah itu. Rilis milad mikro. Nah, itu gak merubah tas gitu. Tapi Iya. gendeng pas. Pas. Memang gendeng Jula Juli ku rek digawe opo ae cek enak. Kan apa ngarane kesenian tradisional termasuk gamelan. Ikan seje barek apa ngaran musik-musik lain. Betul. Makanya ini diusulkan atau bahkan mungkin wes ya sebagai warisan dunia kekayaan. Oh tak sudah, benda. gamelan sudah. Ya sudah. Sudah Termasuk UNESCO wayang, masuk ya. Termasuk Jula Juli. Ya. Nah, alhamdulillah malam hari ini, waduh. Koyo MC sampean. Kita kedatangan tamu seorang dosen. Ya, dosen teko Sekolah Tinggi Wilwatikta. Wilwatikta. Ya, Siapakah dia?
Inilah. Ah, biyen nek siar Ludruk cara biyen Cak. Cak Kusnan coba. Lho, Cak Kusnan sing biyen Panorama. Kami tampilnya. Iya. Ini biasanya pertengahan. Iya. Mariane lahir, cower, ngenteni 20 tahun. Iya. Nah, itu Terus kan ini beda kaina. Iya. Panorama. Artinya tuh pandangan jauh. Dunia berputar. Dari detik ke menit, menit ke jam, jam ke hari ke minggu, bulan dan menjadi tahun. Cerita ini berselang 20 tahun kemudian. Nah, Metune arek sing wis gede. Oh iya, ngene tak tutupno. Berkat bimbingan orang tua. Tapi ono maneh. Kami sisipkan cerita untuk besok malam. Kan ngono? Iya. Besok malam mempersembahkan sebuah cerita yang diberi judul Sokol Pendekar Gunung Gangsir. Hei, keliru. Sokol Pendekar Gunung Gangsir. Terus. Sing bener apa, Cak? Sokol Pendekar Sumur Gemuli. Nah, iku ngene Cak Insap. Iku ana salah ucap, salah dengar, karepe bener tapi gak bener. Iya. Bahkan ana sing didungokno teko kuping tapi pengucapannya ya bener tapi maknanya salah. Contohnya ya apa ya? Hadirin yang berbahaya. Hadirin yang berbahagia. Inilah sebelum menginjak cerita kita saksikan dulu tari Pasifik Jawa Timur. Oh. Takono, salah sing ndi ngono. Salah sing endi, Cak? Kok Pasifik? Maksudnya ya apa? Karpeno tari khusus nek di bahasa Indonesia kan tari spesifik. Tari khusus. Khusus iku kan spesifik. Lah karena sing nyerno iki cuma tau nerokno tau ngrungun gak jelas artinya apa. Tari Pasifik Jawa Timur. Rumangsane wis bener. Iya, ya gak ikut tok sing keliru. Alah kok sampai kenapa kedatanganmu kok kedaluwarsa? Iku mang sing ana MC ku mang yo. Sebelum kita menginjak acara. Lah, acara ini kok diinjak. Lah itu. Ngomong-ngomong MC ya. Terus seneng lho Mas. Tapi salah itu diinjak, Pak. MC biyen Iya. Mas itu jadi skerem. Ini terus dibuka nang ngono ya. Iya. Kan terus sekarang mah. Karo aku wong anyar. Sing dipangan karo lontong karo anu iki lho. Iku arem-arem. Arem. Ini jame anyar ngono. Heeh. Panorama. Pana gak ngomong. Jadi tapi diketok-ketokno Cak ya. Baiklah hadirin pada ini jame anyar sale. Iya. Ya mergo biyen iki mangane bahaya ya antara salah ucap, salah dengar. Iya. Makanya tugas awake dhewe saiki ya minimal ya. Persepsi. Lah, Iya. biasane biyen itu ku nyebeng Cak Insya. Oh, nyebeng. Dadi nyonto. Nek sing arep salah, sing ngetutna ya melok salah. Nek saiki istilahnya copy paste lah, itu bahaya juga. Enggak roh maksude. Ya melok-melok tok. Ane masalah ngomong iya, Pak. sekerem barang mah. Oh, sekerem. Apa kalau Mas Hengki kan dene kate Ludruk. Oh, Jadi blackout bareng ero. Blackout. Lah black iku lah memang bahasa Inggris. Ya, Black iku jarene hitam. Peteng maksude. Waktu peteng iku mang metu wonge metu ngono lho. Ya sing bener bukan blackout, blackout. Nah, Blackout kan keluar Wong iya. Ludruk kan senengane gampange ya. Oh, ya. Bukan gampang ya, mereka salah ucap. Iya, tapi kan kan bagian apa? Bagian blackout. blackout. Oh, ngono lho ya. Ya sing bener kan blackout. Biasa iku peteng Bahasa. ganti Iya. kelir ngene iku lho. Nah, ayo mari kelir apa alas terus ganti. Gampangane blackout rek, blackout. Langsung dibuatek sruwet, gupuk kabeh dadi ireng. Biyen cek ana ludruk tobongan ya, ana ludruk gedong, para generasi muda cek iso sinau teko kono. Nah saiki karena gak ono, makalah RRI Surabaya ada ludruknya, para mahasiswa iso belajar nang kene. Nah, Senan iki ini nek RI kan pengepur. Pur. Ngepur. Nah, apa? Basa Londo iku. Sajane Pur. Artinya apa itu, Cak? Di Jepang. Keluar Depan. duluan. Itu. Langsung dipakai-pakano PT. Ya pakan PT Pur iku jenenge. Lah iya. Makanya disebut kalau neng ludruk poris. Orang yang keluar pertama dalam sebuah pertunjukan poris. Puris. Ojo porek lho siji meneh. Puris. Nek saiki Lek porek iku ana lakone ganteng terus ketekan lakon liya porek. Ngambil sampai saiki aja ana ngono iku. iya. Ngomong ijen iku apa mau?
ngepur. Nah, nek saiki kan istilah stand up. Ngomong ijen. Iya. Stand up. Kadang ya bener ya nisap. Lho, aku gak mesti ya. Delok angine. Itu kan enggak tepat ya. Aku gak tepak tapi. Terus istilah apa ono lek ning teater ono dramaturgi. Oh. Itu aturan bermain drama. Ya toh, makanya kadang-kadang diadopsi karo kanca-kanca ludruk, lek drama. Maksudnya adegan sing serius, sing apa iku bener-bener menjiwai. Drama. Lek adegan sing telongso disebut klasik nek, klasik. Oh, klasik. Tapi kabeh iku mang ya disebut hiburan. Lah carane ndelok hiburan ya apa? Ya apa? Ya capek ndik iku. Bro, kapane biyen iki kapane sing jago ngarep bagian apa? Portir. Istilah kan dhewe. Iya. Sinten Gembagus nih sare kapuran. Terus nek ngarani tokoh atau aktor dalam ludruk biyen ya iki. Iya. Kenal ora aku penggantenge ludruk RRI. Sampai kok ngono ya. Ngono. Apa ngerti maksudnya iku? Gak ngerti aku dhewe soalnya gak tau dadi wong ganteng aku. Pengganteng itu adalah aktor yang memang jadi bintangnya. Karena wong mekiti nek wong ludruk. Karena wong apa jenenge? Wayang ngono apa ya? Apa itu? Hodeng. Oh iya, hodeng iki lho. Apa? Melete atau hodeng itu bahasa Belanda itu juga. Artinya wirawiri supaya didelok wong hodeng ya. Kan tahu ngono ya. Iku nek zaman saya iku caper. Nah, cari perhatian. Kan tahu ngono ya. Gak tau melok ludruk gedong. Gak persoalannya bukan iku kan gak tahu ganteng iki malah. Lah ya iku mau di antaranya. Ludruk tabungan iku ono bagian peranan ngono ya. Oh iya. Balik nomor mana kebayang. Ya iku jenenge hodeng. Nah, iki jenenge hodeng. Begitu katene main udan deres. Lontur hodeng ya. Nek aku hodeng gak tahu, Cak. Nek dadi budeng aku tahu. Tapi ya kudu gendeng nah. Tapi kudu duwe semboyan kan. Iki semboyan. Iling-iling semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya Surabaya.
Sakning sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Dalu niki ndamel lampahan Anak Pungut seri kalih tamat. Ide cerita Cak Sabil. Sutradara Cak Haryanto. Konco-konco ingkang nampi dapuan Ibu Rumini dipun lampahaken ning Purbandari. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Gunawan. Bu Gunawan katindakaken dening Ning Deni. Hartini dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Hartati dipun lampahaken ning Wiwi. Cak Puryadi dalu niki maragani dados Pak D Suntoro. Pak RT dipun lampahaken dening Cak Pendi. Cak Kusnan, Cak Insap dalu niki dados penduduk. Karang Taruna dening mahasiswa lan mahasiswi saking Hasyim Ashari Tebu Ireng Jombang. Cak Heri kalian Cak Sabil dalu niki dados tiang kampung. Cak Ning giaran Ludruk RRI dalu nika kairing swantening gongso Kiai Macan Putih lumantar Pro 4 RRI Surabaya. Operator dening Cak Isnan. Pengarah acara ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Apa sih, Cak? Kok apa iki? Sampeyan iku aku ngerti sing sampeyan karepno. Sampeyan kate nyalahno aku sih. Loh. Wis ta. Iki lho sing tak enteni. Lek awakmu wis rumangsa, oleh-olehane kon manja. Anak iki kok kaya ini. Ya gak kaya ngono sih, Cak. Saiki anake dhewe awake dhewe golek dhuwit iki gawe sapa jajale? Lek gak gawe anak, sampeyan ya ngono bolak-balik mbok tinggali, awake dhewe kerja ya nyambut gawe pancen ya gawe anak. Arek iki butuh perhatiane sampean lah ya ngono sih. Gak nyalahno aku tok ngono. Aja lali lho. Dhisik aku tau ngomong. Ya apa nek anake dhewe dipondokno. Kon sing gak setuju. Heh? Lah rumangsane pondok iku areke kok ya apa sing bersosialisasi ndek njaba? Hah? Lah lingkupe nek pondok ae ngono sakno arek gak. Lah ya ngene iki. Terus sakno terus kedadiane kok ngene iki. Ya apa? Gak izin kan wong tuwa. Sik ta lah, Cak. Arek iku bersosialisasi, hidup ndek lingkungan iku ya gak mergo kiwa tengene tok, tapi ya butuh wong tuwa. Saiki sampean ndi tau nuturi mbere anake sampean? Lho, mau salahno aku. Lha saiki sapa? Lek pancen anak iku cedhek karo awakmu pancen anak dhewe anak lanang gitu. Ya mestine awakmu ya sing luwih ekstra. Awake dhewe iki padha nyambut gawene. Aku sik sempat ngobrol mbek anakku isik. Sampean kapan?
Ojo-ojo sampean iki malah duwe apa-apa ndek mburi kono. Gak iso ngerteni anake sampean dhewe, heh. Curiga wis elek kon. Dik, aku nek wis kaya ngene, ana kedaden getun. Tamu. Getun. Jenenge getun iku mesti ning mburi, Cak. Bolak-balik aku ngomong wis nek perlu awakmu sebagai ibu rumah tangga wis gak usah katik ngomong saya sebagai wanita karir. Iki ngene iki lho lene. Aku mau sampun nek kon dadi ibu rumah tangga gak iso nyukupi awakmu ngono ta. Saiki lek aku dadi ibu rumah tangga ndek omah. Maringno kok dititipi barek ibuke sampean ya apa? Wong sampean dhewe dititipi ibuke sampean gak gelem ngono kok. Mergo awakmu gak gelem dadi ibu rumah tangga. Umpama awakmu katrem ngono omah. Ngurusi anak. Ngurusi penggawean omah. Kira-kira ya lah buktine lho Cak, saiki aku nyambut gawe, duitku ya kanggo gawe omah, kanggo sekolahane anak, nambah-nambahi butuhku dhewe. Apa sih sampean iki? Lek nyandak-nyandak perkara dhuwitmu, kayamu. Aku saiki takon to. Sajeki awakmu duwe kaya akeh. Awakmu gak sadar. Apa sing mok duweni iki lho, nek gak regane bandrole larang kon gak gelem tuku. Ya mesti sih, Cak. Kok bergaya kan? Ya rugi aku nyambut gawe gak iso tuku barang branded. Dik. Ngono lho. Lu gak usah ndelok koncone waduh sepatu. Gak izin ta sampean, gak izin ta duwe bojo barang-barangnya murah. Engko mari ngono pas dijak nyambut gawe, dijak ketemu koncone nyambut gawe, dijak relasi kerja, mari ngono barang-barangnya bojone murah-murah. Sampeyan iku ya apa sih? Wis iki kudu nyelametno anake awak dhewe. Sadurunge awak anake awak dhewe disidang, awak dhewe kudu nyiapno dhuwit 200 juta. Ya apa? Wis ngene, mas-masanmu kelompokna kabeh dolen. Ya apa sih, Cak? Kok ya apa? Kanggo anak iki lho. Sampeyan jare iso nyukupi, saiki malah ana kedadian koyo ngene nyalahno aku. Duite njaluk le aku, mas-masanku barang-barangku malah sampeyan njaluk ya apa sih sampeyan iku? Ya aku yang nguruni, ngono lho. Kok ya apa sih kon niku? Apa dijarno ae ta? Ya jok ngono sih, Cak. Wong iki anake dhewe kok. Gak izin barek tangga sih, Cak, koyo ngene iki. Lah iya nek kon rumangsa gak izin barek tangga, ya yuk dirembuk sing apik. Apa sing duwe kelompok nang dadi sithik wis. Timbangane aduh, ya apa nek anake dhewe sampe disidang terus sampe mlebu penjara. Ya apa ngene iki? Izin awak dhewe iki. Ngono lho. Iki duduk sampean tok sing izin, aku ya izin, Cak. Nah. Ya ngene iki kaitane lho salah sampean. Sik ngene-ngene, Cak. Arek iku anake sapa sih? Dudu anakku tok, Mas, aku sing lairno, aku sing bobot 9 wulan. Lah sampean iku dadi bapak mesti ya esuk nuturi padha-padha lanange. Wong lanang iku kudu ya apa? Dek lingkungan iku kudu ya apa lah ya ngono sih. Undat-undat perkara ngono. Ya gak ngundat-ngundat, Cak. Antene kewajibane wong tuwa iku koyo ngono. Wajibane wong lanang kaya nafkah lahir batin karo bojo. Bojo sing jenenge istri iku nang omah. Ya buktine lek nang omah tok aku ya gak iso tuku apa-apa, Cak. Ya ngono iku pancen pikiranmu lho. Kena kelompokmu ya ibu-ibu golonganmu iku lho. Lah saiki musime koyo ngene lho, Cak. Jamane wis koyo ngene. Musim apa? Jamane koyo ngene wis jaman teknologi, jaman sembarang kalir mundak. Lah ya lumrah sih aku dadi wong wedok, dadi sosialita masih gak dhuwur-dhuwur banget. HP-mu nek gak puluhan juta kon gak gelem gawe. Wah, pokoknya iku ngono. Mbok terus mobil gak enak titik. Iki wis wayahe ganti. Ya lumrah sih, Cak. Lumrah aja gengsi urip iku ngono lho. Saiki sing penting anake dhewe iku lho, Cak. Nah, wis penting anake dhewe. Wis. Ya apa sampean mikire ya apa sampean iku dadi bapak? Lho ya tetep aku usaha ya, tapi ya bantuan rek. Ngono lho. Cek enakmu kon iku. Gak enak-enak ngono sih, Cak. Sampeyan iku lho dadi bapak. Wis saiki ngene, aku saiki takon. Wis. Apa? Nek kon gelem jujur karo aku. Telangan monok piro? Sak suwene sak jeke awakmu dadi wanita karir gak tahu aku takon. Kon duwe dhuwit terus kon nyelengi piro kan? Saiki tak wae. Ya lumrah sih wong wedok nyambut gawe mosok ya dudu wong lanang. Kok titik-titik sampean jaluk, titik-titik sampean jaluk. Ya, aku lah ya lumrah sih sok nabung dhewe. Lho ya tapi kan ngomong transparan karo wong lanang kan gak apa-apa sih. Mas aku duwe dhuwit sakmene lho. Kan gak apa-apa. Men ya ngono saiki lek ana apa-apa nyalahno wong wedok, sambate nek wong wedok, ngono biyen wong wedok kate nyambut gawe. Coba aku biyen gak nyambut gawe. Terus ya apa ngene iki anake dhewe? Sampeyan gak iso nebus. Wong iku ana pasang surute. Aja ndelok aku saiki. Rikala aku jaya biyen ora enak takon. Ya bisa.
Ya sampean yo kudu mikir jayane sampean iki lak ya ono sing nyengkuyung sih. Ngono. Saiki sing penting anak dhewe iki lho, gak mek situk gitu. Ngerti aku. Butuh biaya. Terus adik-adike ya apa gak izin ta? Aku saiki takon. Kira-kira apa ndek pikiran ta? Nek anake dhewe situk-situk iku wis mau siapno untuk masa depan. Aku lho mikir. Wis tak pikir ngono iku lho anakmu. Lah sampean iso mikir, mestine lak ya arek gak koyo ngene sih. Lho, kok aku sing mau salahno? Ibu iku kudu luwih dekat dengan anaknya, lebih memperhatikan pergaulan anaknya. Lah rumangsane aku ndek omah iki gak akeh gawean apa? Nyapu, ngepel, masak, nata omah, mikir omah. Umpama aku nglarang awakmu wis gak usah nyambut gawe apa? Ayo. Gak iso sih, Cak. Gak iso. Terus ya apa lingkungan kerjaku ya apa? Nyambut gaweku ya apa? Urusan liyane ya apa? Engko malah lek ono apa-apa belajar pengalaman anake dhewe sing saiki kaya ngene iki. Iku butuh wong tuwa ono sing nang ngono. Awakmu kudu sadar, Dik. Ngono lho. Lah rumangsane lek aku ndek omah, rumangsane sampean aku lek ndek omah mbek anak, ngono anak terus gak iso koyo ngene. Gak ngerti dhek kurang perhatian teko bapake. Dhek iku lanang, Cak. Kok bapake tae kon. Lah saiki sak anake sapa, Cak? Sampean mikir iki anakku tok. Iki sing gawe wong loro. Mestine sing ngopeni lah ya wong loro sih. Lho. Apa gak ngopeni anak aku iki? Alah sampean iku mesti koyo ngono, mesti ngeles-ngeles. Senengane lek dikandani. Iki butuh rembukan sing apik, Cak. Anak iku butuh kasih sayang. Lah sampean mikir kasih sayang mek teko ibu tok. Gak butuh kasih sayang bapake. Aku malah curiga mbek sampean lek ngono kuwi. Curiga apa maneh kon? Rumong sampe aku duwe simpenan ngono to. Ya sampean wis gak perhatian maneh mbek anak. Nek sampean wis duwe anak meneh liyane teko ndek nang njaba. Nek aku mulai nyambut gawe bengi aku lak kesel sih. Gak oleh istirahat aku iki. Nang diae sampe bengi iku. Lho, nang diae sampe bengi nyambut gawe ngono lho. Kok nang diae. Sampean iku wis iki butuh 200 iki apa? Solusine ya apa enak. Wis ngene, ini wis anggap ae ngene wis. Mas-masamu tak utang. Wis ngono ae. Tak utang ya. Tak utang. Utang. Tapi ojo bolak-balik mau takokno ae lho ya. Lah terus ya apa lek gak bolak-balik tak takokno gak sampean sahur kok. Lho nek ono tak sahur. Ya aku ono, duit iku ya ono, di tabungan iku ono. Ning rekening ya ono, Cak. Tapi kan ya tak simpen sapa ngerti kok ana apa-apane ngono lho. Aku ya mikir. Wis ngene. Ya apa? Dik ngono 200 ya. Tak utang separuh. Artinya aku kok nyahuri separuh. Jadi kan wong loro iki sing nanggung ngene. Kok bareng ngono sampean lali. Mbok gawe ngoni sapa ngono? Arek iki rek, kok tak perut lho lambemu gregeten ngomong ngono ae. Tumun sih aku iki terus macem-macem ngono. Iki jenenge wong lanang lek disimpenan iku ayo rapet sih. Aku cukup dengan dirimu, Dik. Temen ta iku. Ya wis ayo nang bang wae lek ngono. Nang bang. Nang bang. Iki timbangan. Tapi separuhan lho ya. Lho iya kudu separuhan. Separuhan tapi kok sampean sahur lek wis sampean ono duit. Ojo kuwatir. Tenan. Apa aku gawe surat hitam di atas putih ngono ta? Ngono sih, Cak, ambek bojo dhewe tapi kan aku tanggung jawab. Hutang pada istrinya. Apa ya pantes ngene. Ya kepacute sih. Ayo budal lagi. Tanggung jawab ayo. Ayo nang Bang. Ngene iki aku boleh gak enak. Aku ngene iki yo melok merasa bersalah. Mungkin ae yo Bu Rumene iku mikire awak dhewe keyelan gegeran iku. Boleh Bu Meni saiki loro. Sap. Aku iki sajane yo kate ngomong serius sampe awak. Lho mah aku yo kurang serius aku ketok ngomong serius yo kate njaluk sepuro. Ngomong santai gak iso ta kon. Kok mesti ngomong aku delok awakmu iku aku gremeten aku iku. Ketara nek IQ-mu rendah kon. Yo gak IQ rendah, iku tensiku tinggi. Tensiku. Iya. Pokoke tinggi tensiku. Wis aja medenteng ae. Medenteng kok nek terus-terus gak melok lah. Hah? Gak melok. Kon gak melok. Ya gak apa-apa. Aku yo gak melok pisan. Lho.
Kok ngono. Dinane. Kabeh gak melok kon sing melok sapa? Wis awak dhewe mikir nebu. Wis aja dipikir perkara iku. Sing penting ndelok kahanane buruk mini iki. Aku iki ket makyo mikir iku, Kus. Buruk makan omong kok tak cilik-cilik. Wong lara. Saiki wonge kan rada gak enak awak. Kuwatirku beke mikir awakmu aku. Aku bang sus ngomong ngono. Pacarmu kok baleni. Kok iki budek ta ya apa, Kus? Astagfirullahaladzim. Kok ngene kaya Mas Aki ya umat kaya ngene iki. Kon suwe kaya mahat katanya. Wis gak ngono. Pokoke awake dhewe, Gus. Kudu yo. Saiki kudu nahan emosi, kudu sabar, ngadepi butuh perhatian. Ngono lho. Alon. Lah iya. Sing enak durungan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Bu, anu Mbak Har. Mbak Har. Janur gunung kebelake segara kidul. Apa gunung ya apa sih? Sampeyan kok gawuyan ae tak delok. Guyon nek napa sampean niku ngono wong petitian guyon. Bayu, kok pacaran klasik ngono. Nggih. Sampeyan niku karo ta. Anggene kula jeruk minum jeruk. Janjian kate nandi. Lah iya, tarung ngono nggo njaba ya, Mbak Yu ya. Tapi sampean ket mangkon ten njaba. Iya iyalah. Sampeyan mboten kepireng tah, mboten semerep tah etok-etok mboten ngerti. Nek keadaane burung mini niki sakniki niki ra digerah. Ya yo wis ngerti lah mangkakno rene. Yo Mbak Yu yo. Lha ngoten kok sampean. Tapi lah arep am sih. Nggih purun, tapi nggih kula nggumun. Kula dulang niku mboten pati purun. Tapi purune nek didulangi sap nggih. Bapak mboten. Anjen bot nek ngeten, anjene mboten napa. Dulangi Kusnan niku mboten sabar, sogrok-sogrokno dadi mboten purun. Nek mboten dipangan, niki Kusnan sing mangan. Nek kula sabar telaten. Nek cak iso sing dulang. Mriku mboten mangap. Nggih. Diangapi ki ambek. Makane iya mangkane guli senten cak iso sing dulang. Kula niki semerep, makane nek jange kula dulang mesti ngelirik mawon. Engke kae oleh rong dulangan disaut piring. Ayo makane pinter cak iso nek dulang geli sentek. Lah tapi kali dipangani sap. Tapi kan butine burung mini seneng kali kula, seneng sing dulang kula. Aku kuwatir kok nang awakmu. Ya gak seneng-seneng ngono cak insap. Kuwatir kok nang awakmu kegeeran ngono lho aku iki. Enggak, Kusnan. Kawurungane. Ya sakingane ibu iku ngempet ngono lho Cak Kusnan. Dongge aku nulun iki kula niki ikhlas ngramut burung mini. Iki lho. Gonong mburi iki. Lho, lho. Iki tak gawakno masakan senengane ibu. Nggih, Bu. Niki enten Mbak putrine Ibu. Nggih. Bu. Nggih. Nggih, kula Bu. Sing sampe rasakno napa sampean niku? Ning, Ibu niki radi mboten eco badane mboten patek saged mlampah. Jenengan mlebet mawon teng kamari. Dadi gak metu blas Ibu. Mboten. Oh, wis arep pirang dina iku mangga. Pun angsal nek 5 dina ta. Loh, lah ngono kok gak sampean ngabar-ngabar. Nggih mboten wantun kula. Sampeyan mlebet mawon. Ya wes, ayo Mbak Yu. Loh, Nduk. Kenapa? Aku apa? Dipijet ya, Bu? Sikilku bantalan, Nduk. Tak kene tak pijet tak nyetet kene, Bu. Tak pijet kene. Lho, durung diseko ketoke, Mbak Yu. Wis diseko, cuma iki mang aku dicepaki teh hangatku rada enak, rada kemringat. Ya wis syukur lah Ibu nek wis anu berobat. Durung. Lho, tak terno berobat ta? Ayo wis ya Mbak Yu diterno ah. Engko. Iki lho adem-adem. Niki kula betaken senengane Ibu. Apa, Nduk? Niki soto. Oh, soto ya. Soto Makassar. Sing soto Makassar sing iya senengane soto. Wae rada kuwi ta. Rada coklat-coklat kuwi ta. Ya iki sing liket-liket ngene kan senengane Ibu ngeten sing buket-buket ngeten. Tapi aku temenan Ibu. Aku kan rada gorokane Ibu rada garing nek dikek ngono rada sedik. Napa kedik-kedik ngoten Bu dimakmi. Ayo niki nggih kula niku didulang ah. Banyu putih sik. Banyu putih. Mangkok, Mbak Yu mangkok. Ojo. Ambek banyu putih. Mbak Yu, banyu putih ya. Anget ae, anget. Anget ta, Bu?
Sembarang wis. Wis kandhane anget to Mbak Yu mesti ngono. Ayo. Mbak Yu. Sambel, tak yo didewekno lah Mbak Yu iku mesti ngono sampean iku. Enggak sambel. Ibu iku loro kate wedhus sambel. Sik ta. Ram iki Mbak niki Saiki en segone. Nggih, Bu, nggih. Kecik-kecik Bu, nggih. Nggih, disambi minum obate. Banyu sik. Lah niki obat kapan niki, Bu? Bu. Ya obat ringanane iku. Apa nduk? Semen ku mas-masane kurang ketemu ta. Durung. Mbak. Wis lah Bu, ngene lho Bu. Turu kok wis kuas ta Ibu. Nek wis ngono iku Bu, nek wis ilang wis ikhlas lah Bu babano. Gak ketemu ya wis. Berarti ya wis ana sing mengendaki Oh, berarti Ibu gerah niki mikir niku ta. Perhiasane Ibu ni sing ngincal niku. Ya ancane wong akeh nduk ya apa. Walah, lah iso. Sik dos pundi wong pun Tapi diwadosi. ya pancene ya mbok menawa ya salah ibu barang ya iku kan wis suwi. Suwi gak tau tak delok nang kono iku. Aku ya gak ngerti maksud iki ilang iki lagi apa wis suwi ngono. Papunten lho Bu. Dudu. Nggih. Gitu. Pokoke Bu, masih pahit tetep dimakmai. Iya rasane ki pahit terus tapi iki watoke ibu wis rada medun. Bu, ngapunten lho Bu. Nggih mboten suudon, nggih mboten curiga kali Mas. Kadose Mas Gunawan niku gek Bu. Kepepet ngoten Bu. Aku yo gak ngerti nduk. Mboten mriki ta? Nek sak prosoku Mboten mriki yo. blas, Mas. Masmu iku nek rene iki yo ora tau mlebu kamar nduk. Gak tau rasaku yo gak Masa mboten nate nili ibu ten kamar. Enggak. Yo kan loro iki ibu sing niliki lah gak awakmu wong loro. Mosok rencang ibu niku. Rencang ibu niku nggih mboten mungkin lah. Dene masih yo Mak yo. Nek si Kosnan karo Insap Kiroe yo mek resik-resik sing stoke ngopeni panganan. Mbak bu kamar yo ngono. Ayo. Mosok iki ketoke masih kan yo tak miring yo. Aku nggih kula iringaken. Kene Bu. Lah iki lho bantale. Niki sampun ta Bu nedoe. Bantale Dek, wis. Ya, nggih kecik-kecik nggih. Nggih. Matur nuwun yo. Unjukane Bu, unjukane. Sing kok ae. Titik mari kali gak ngombe. Ampun pikir nemen-nemen lah Bu, ya wis kadung ilang ya napa malih. Cuma iku mah, masuk aku lali. Ketoke iya Dek. Gak curiga ta Mek Mas. Masih kan lagi butuh duit saiki. Makane kan ana masalah rumah tanggae. Anak-anake kan kena iku. Ono masalah apa sih? Kena kasus iku. Coba semoga napa sih Bu mboten nek apa-apa ta mboten dine ku nek apa-apa masmu iku ora ya apa ibu ya gak iso rono nek apa-apa ya Mas yo awakmu barang ya nduk ya anakku Hartati karo Hartini nggih Bu nek masalah karo keluarga ndang cepet diselesekno karo bojone nggih mbok ben ora rumah tangga kula adem-adem ayem mawon Bu. Nggih, bojo kula nganut Bu. Nggih, masih yuga-yuga nggih pun niku sekolah-sekolah nggih pun lancar sukses. Ya wis ngene lah ora apa-apa. Sing penting awakmu ya ibu iki diluk-diluk nek wis wayahe longgar ngono ku. Mulai kerja lho mampir rene ya ora apa-apa, Nduk. Ibu Bu ngapunten. Niku Mas Gunawan mboten nanti nembung ibu napa-napa ta? Maksudnya apa nyilih-nyilih duit? Nggih, nembung napa ngoten. Nek duit ora nembung apa-apa ki. Lho. Ora tau ngomong ngono-ngono iku. Wis kaya awakmu ngene iki pokoke teko rene dolan paling yo oleh-oleh apa ngono. Paling yo kadang nek gak ono arek loro yo langsung ning nguri, langsung Mas piyambak napa kale niku bojone? Sing wingenane iki karo bojone, sing kari-kari iki dhewe sadurunge ibu lara. Walah, nggih. Saestu mboten nate nembung napa-napa kali ibu. Ibu iki mame wis tak kesane. Wis, Mbak, wis. Tak kesane. Niki nume nggih dikes Bu. Iya wis, heeh. Ya wis. Wis iku sementara iku ibu gak usah mak buah, sik kan watuk ibu. Sampeyan simpen nok kulkas ae, Mbak. Teh iku lho, Nduk, teh tawar. Sing gak ate gula. Ya gak oleh. Gak oleh. Mboten ngantuk, Bu. Ya berarti banyu putih tok ya. Banyu putih anget mawon. Ya wis sembarang. Cukupna ya, Nduk ya. Nggih.
Iyalah ya wis iki kok awakmu kesusu mulih apa mampir to? Nggih. Mampir sekedap Bu. Nggih niku wau kepireng kabar nek Ibu sakit ngoten. Oh alah, sing Nggih janjian kali Mbak Yu. Sing ngabari Cacah kuwi mau to. Nggih, Cak Kusnan kali Cak Insaf. Oh alah. Nggih. Pun Bu tak niku riyen ya Bu nggih. Ya wis aku tak ngletak sik ya. Terus nang guri kono lho, nek apa kono ndang timakan kono. Heeh, diresiki sik, heeh. Ya apa maneh? Sik tar mbok gawe wajah sing enak ngono lho kan. Apa sih Cak wong wis kondisi koyo ngene kok sik enak-enak ae. Merengut ae lho. Gak ngono, sampeyan iku ya sing duwe keluarga sugih, mestine kan ya iso ngatasi gak koyo ngene. Iki mau adik Kartini ambek Hartati iku bel-belan karo aku kate mrene. Ya ta? Lah engko nek mrene ya awak dhewe ya apa carane adik loro iku mau iso bantu awak dhewe. Kok nurunan ngono? Lho iyalah. Ya wis, tapi ya pantese sampean sing ngomong dhisik mergo sampean cacake sih. Aku lak numpuk-numpuk ae. Iki melas-melasno ngono sih, Cak. Cuma ya ngene lho ya. Urusan perkara anak iki memang ya padha sumpeke wong loro. Cuman ya ayo tanang bojo iku ana mesem guyune ngono. Ya engko tak mesemi, lek wis urusane wis mari. Lho. Mesem ku saiki gak ngenteni urusan mari. Alah, Cak wis gak usah ngerayu-rayu saiki sing penting anake sampean iki lho diurusi. Sampeyan gak ngerti atine jenenge ibu kok koyo ngene iki lho. Ngerti anake kadung koyo ngono. Endi adik sampeyan iku ndi gak teko-teko kate mrene jam piro? Sabar lah. Wong lak dalam perjalanan sih kene opo sih. Ngono lho. Suwe sing Sing penting pokoke engko ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh dawa umure. Dik. Hartati. Iya, Mas. Adikku rek. Sehat ya, Mas? Mbak. Alhamdulillah. Koyo Mbak ngene sampean. Iki nggawa mobil dhewe apa? Iya, wong loro lah yo. Nggawa mobile Mbak Artini. Ngono ya. Heeh. Lunga. Mas. Iya Ayo Mbak koyo mari nangis ta. Lah iya kena apa, Mbak? Kok bengap? Lho. Tukaran ta? Tukar-tukaran. Dek. Ya gak tukarane ngono sih. Dek, ya apa ya wong jenenge? Iki sampean kandhane ta durung si anake dhewe nek kene iki sih, Cak. Awakmu mrene aku yakin awakmu wis krungu kabar. Iya, ra iku. Lah iya Mas iku negesno ngono lho aku. Ya ngono, lak bener ta kabar iki. Lah ya mergo iku sih, Dek. Aku ki ya apa sih rasane atiku dadi ibu iku. Lah anak koyo ngono. Terus saiki iso iku lho. Mangano salah pergaulan arek-arek iki. Lah ya ibu, pancen arek dimanja. Ngono iku nyalahno aku ya apa sih, Cak? Cacake sampeyan iku. Lah mestine wong jenenge anak iki lak ya tanggung jawab wong loro sih. Mesti nyalah-nyalahno ngono. Lah ya percuma lho, Mas. Mbak Yu nek rame-rame percuma. Ndolek solusi ngono lho. Nah, omongan golek solusi lho sing tak anteni. Aku ya ngekeki kabar lho, Mas. Apa? Ibu ki ya lara lho. Wis 5 dina iki. Terus? Ya mang tak parani ambek Mbak Yu. Awakmu teko kono? Teko kono. Terus langsung rene. Tak digonang tuh. Iya wis mari. Wis ya. Iya. Aku tak ngurusi ponakanku iki lho. Lah iya kok iso kaya ngono lho, Mas. Ngene. Ceritane ya apa? Wis gak usah cerita dodo, pancen iki musibah kanggone Masmu. Sampeyan tak critani ya. Iki timbangane kok ponakanmu iku diunggakno nang ngene persidangan. Kena pira-pirane aku lak gak mumpung iki ana sing ngandani. Segera metu lek nyiapno dhuwit kira-kira 200-250 juta. Lho. Ngono. Kodene, Mas. Kasus apa iki anak sampean? Kasus apa? Kok niku kok gak ero ae sejian. Narkoba, Dik. Ya ampun. Ya rek nom-noman saiki ya ngono iku, Dek. Ya apa sih? Salah pergaulan. Wis. Aku ya kate mikir ya wis kaya entek-entekan ngene iki. Apa mrene Mas matur nuwun.
Nah, Iya, Mas. sarene wis tak omongi kok ngene, Dik Artini. Hartati, Mas jaluk tolong ya. Jaluk tolong. Maksudnya njuk tolong apa ya, Mas? Mas bantuin lah, ya. Lah, dibantu. Maksudnya dibantu ya apa, Mas? Lho kan duit iku sekitar 250 ya sampean aku wis kene lah nek sampean gak gelem ikhlas bantu wis aku tak utang ono duit kira-kira 150 ngono ae. Iya. Sik ta, Mbak Yu. Ya apa? Tin. Berarti ini ono ta, Anakku lho wis iku dadi dokter iku wingi yo. Entek akeh sing situke yo apa jenenge? Padha ae. Lah ya apa ya, Mas? Mas aku ya ngono, Buka Mas. iku lho, Mas. Kan Apa? buka. Anakku kan saya dari dokter Nah. tak bukakno Praktek. Ya butuh biaya ya, Ya, Mbak Artini. ngene lho, Lah, Dek. Mbak Artini wingi ya sambatan aku. ya sepurane ya masalah gak iso 150 ya 50 atau 75 ngono gak popo. Aku lho nyelang. Nyelang iki wis kadung diselang Mbak Artini Mbak Yu aku yoan. Ya Artini. apa? Bare Artati. Kayak klinik kan. Iya, Mas. Iya. Aku seneng. Nek ponakanku iso buka klinik iki. Cuma tolong ya. Nek kondisine Masmu saiki koyo ngene, mosok sih awakmu gak percaya karo Masmu. Ya percaya, Mas, percaya. Sakjane sampean dolen apa? Bah mobil bapak dolen. Iya, saonoke ngono Gak lho, Mas. nututi. Ya kan ya setidaknya iku ya kan iso Bukannya mobil nambah loro, situ dhewe Mbak. Lho, situ umpama tak dol gak nutut nek paypur situ kan gawe riwari operasional. Kayak butuh deh. Kebutuhan lah. Tala yo, Mas. Saiki penting di hemen anak mbek anu. Lah. Itu kan iso meneh banggo sepeda motor dhisik selama Bisa onoke no Mas Mas diobetno Mas. Lek mobil iku tak dol, kok tuku maneh iku regane larang. Lho ya. Ya gak nyocok Ini ngono. kan demi anak sampean, Mbak Yu. Nang awak dhewe ya apa? Apa ya awak dhewe yang ngurusi rumah dhewe-dhewe, anak-anak awak dhewe ya sik durung mapan-mapan lho, ya sik sekolah kabeh butuh biaya. Kaya Mbak Yu iki ya ngono lho. Nah, aku duitku ya wis kadung tak selangno Mbak Tini ya apa? Ya sepurane lho, Mas. Tinggalan Ini Iya. Tati. Iya, Mas. Iki lek ndelok Masmu ambek Mbak Yumu koyo ngene iki bener-bener awakmu gak seneng. Ya mesakno sakjane Mas, temen aku lho. Sampe tala nek ndelok klinike anakku lho sakmono gedene iku lho. Aku yakin awakmu duwe simpenan akeh kok. Dorong ramu. Lah iya ya. Apa sih Mas, aku nyelang iki harta. Nyelang aku wisan wis duitku wis tak selangno iku Mbak Yuti niki ngono lho Mas ya sepuran aku ya butuh biaya anak-anakku iku ya bayar kuliah wayahe Wis gini. Wis saiklasmu kon bantu piro ae. Wis ayo saiki ngomong. Saiklasmu. Koret-koret yo Mbak Yu ya. Ya apa iki? Ya apa sih dia mosok ya gak tega sih ponakanmu koyo ngono. Gak iso. Ya sepurane gak Mas iso, sampe ngomong Mas. saiklasmu iki awakmu jek gak iso. Iya sepurane Mas ya apa? Ya pengen bantu tapi ya memang gak ono Apik tibane. Kayak ngono Lah wis pas barengan ya Mas. Rungokno ya omonganku ya. Iya Mas. Kon biyen cilik sekolah. Mas iki dulur tuwa, ya. Kabeh kebutuhanmu di samping ibuke dhewe bisa samping bapake dhewe, Masmu iku ya melok ngewangi tak wongi. Iya Mas aku ngerti ya matur suwun sampean sayang mbek dulur. Lah ya apa maneh? Ono temen Awak dhewe yo gak ndu. Mbok ya apa caramu ngusahakno apa sih? Lah ya apa aku yo nyelang yo ane. Mbak Yu iki nyelang sertifikatku digawe nambahi anake buka praktek iku Mas. Ya Wis. apa wis kadung diselang Mbak Yu. Ya gak kudu ngundat-ngundat sih sakjane. Hah? Tapi kan ya lek koyo Enggak, koyo aku ngene iki ikhlas kok. Lah, cacake sampean kan ya lagi kesusahan. Biyen Aku lagi sepatumu ae kesusahan. durung elek wis aku perhatian tak tukokno. Iya Mas, matur suwun. Tapi ya apa maneh Mas? Aku ya butuh wis kebutuhan rumah tangga anak-anakku yo. Ya apa yo? Ya apa maneh? Wis gak iso meneh. Gak iso. Gak ono Mas, belas, Adek. sepurane, Mas aku angkat tangan. Kok nek gak iso saiki ndang mulya. Lho kok ngono sih nesu Ya ya. lah Mas, sak memangnya awak dhewe iki. Ya ancene iki mau nekakno sampean iku karepe ku ya kate njaluk tolong. Ya lek gak iso ya ngerti apa maneh. Engko timbang malah nek kene tambah harus sumpah. Ayo mulya. Mas aku pamit yo. Ya, mulya. Matur nuwun. Ya apa? Tegas ta. Dulurku dhewe. Koyo ngono sampean iku dadi dulur tuwek kok. Kudu nulung anake. Remongso disepelekna aku nek.
Terus yo gak terus sak saiki lho. Sampeyan ngerti wingi awake dhewe nang Pak RT. Sakjane ibuke sampeyan ki lak duwe tinggalan akeh sih teko bapak. oh iya. Terus karepmu? Gak usah dadak takon sampeyan ngerti karepku. Awak dhewe nang ibu. Yo iya sih. Lu warisan iki. Iya lah mosok kate gak mosok kate tega sih ndelok putune koyo ngono. Aku sampe gopo kabeh ngomongku. Gak usah gopo. Kon mau masak kok gak? Makate masak ya apa? Oket mau kerekeran sampean ngejak kerekeran mari ngono nang bang sampai gak sempat lapo-lapo. Aku kepikiran anake dhewe iki lho. Iya, wis nang ngono ngene. Omonganmu tak turuti. Ayo nang sama ibu. Ya apa carane njaluk warisan iku? Ya. Ya wis ayo. Ayo. dadi RT mongko ya serba salah ya kan. Dadi jujuk-jujukan, dadi takon-takonan. Kayak ngene nika gak karo-karo moro-moro nak Gunawan karo bojone mrene. Lah sing ditakoni ya sensitif ya. Masalah tanah, masalah warisan. Aku dikai kuasa ngeruwi tok ya tak balekno karo sing bersangkutan. Ya sembono kono nggo akale wong-wong ngono iku carane yo apa isane damai. Dene ana apa gak urung RT maneh. Gak urung RT maneh. Biasa ngene iki kluyur-kluyur kusenan awe isap iki biasa nandor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT. Oh maneh. Endi kan isap. Lah ngene iki kula nggih kajenge ngomong kali Pak RT perkara isap niki. Tanggung jawab isap iki. Lah nggih. Kan karep kula mriki tiyang kalih kula kalih isap. Iya gandengane. Isap niki sing mboten sabar. Langsung pun pokoke bale lho. Nggih. Bale lho. Lah kula niki kan kajenge
nyuwun pertimbangan, nyuwun pendapat kali Pak RT. Timbangan apa? Timbangan kodok apa? Timbangan apa? Timbangan kayal-kayal niku lho. Ya napa rek Pak RT? Pun guyon Pak RT. Ya gak guyon niku timbangan lak akeh maceme lho rek. Mboten ngoten kok ngomongnya kados ngoten kaya dagelan sampean. Coba saiki nyelek timbang sing ndi sing timbang. Ngeten lho. Kula niki lak nyambut damel teng ngene Bu Rumini niku. Iya. Nah, lah terus kula niki rumangsa mboten neco. Ya. Sebab mantun kelangan niku lho. Ya Kok rame-rame. Lah nggih ulate kalih kula kalih insap niku pun mboten kados biasa ae. Wis otomatis. Oh sing mburi ana kono ya awakmu. Lah kula nggih ngrumangsani cuma kula kalih insap niku mboten mendhet Pak RT. Kula sampai disumpah disowok kula gelem. Iso rumahmu lara panah ti apa? Lho maksud Ya. kula ni kanggo keyakinane Ya ngerti, Gus, ngerti. Nggih. Tapi dugaan ya, kayak Nggih. burung ini kan dugaan kan terus apa maneh? Wong sing ngalor ngidul wirawiri mlebu metu ngalor ngidul ya isap. leres Wis kula seneng. kalih insap. Tapi keluargane burung ini niku kan mboten nggih. Kula kalih insap Nah, tok si kan ono liane. enten yugane. Iya. Nggih ayugane nggih kadang-kadang mriku. Kula mboten cemerep, kula teng Jawi. Iya. Dheweke nggih mlebet-mlebet pancene griyane. Terus kula sampai saiki ki apa kabare? lah nggih niku kula Durung ketemu sih an. Lho nuwun. dereng ketemu. Oh nggih. Oh nggih. Teh. Sentara. Lho, Loh, lah lah kok kondo kene iku. Niki Waduh, jebul ngapun. mawon niki arek niki. kula kan sering niki napa? Sering curhat curhat kalih niki. Pak RT ngoten. Yo lho. yo, yo no. Soale ono benere soale awakmu Pak RT selama niki iki. kan peduli kalih juragan kula niku. Wis Ngoten. aku yo wis Lah, nggih. titip-titip ambek Pak RT keluargane Rumini adikku. Selalu kan Pak Sentara pun kula mutaken arek niki. Lho lah nggih. Wong Lek dipercaya wong iki gak gampang kula orang ngoten. lek iki awakmu laporan nang RT kate mulai wis gak nduk omahe adikku Rumini. Nggih, ngono. maksud kula niki nedhi napa ngarani? Ndelok pertimbangan Pertimbangan kali Pak RT Soale soale kancamu nandi sih, Cak? pun wangsul Wis mulai dhisik. nggih dhisik kewedian ngoten lho. kelangan niku niku Lah. diarani ngoten lho. Nggih, nggih Ngoten. ngaten lho Teh panjene. Selama enten kasus sane adik kula niku ilang. Lah. Lah lingkungan rumah tangga niku sing enten nggih insap kali Bosenan. Lah niku kula Pak Sintoro, kula mboten neco kali Ibu Rumini niku. Soale mboten kados biasae. Biasane niku sae grapyak kali kula. Saniki Lah niki malah kate mbok tinggal. menang Kondisine mawon. ibumu Kula niki mboten neco. Kula elingaken kan niki. gak sehat. Pak Sintoro, kula Nggih, elingaken. Nek awakmu menghindari dari masalah ini, iku padha bare ngomongane awakmu si jopo. Kenapa kula gitu? Iya. Nggih. Ya wong. ojo nak, Gus, ya. Nggih, nggih. Aku kudu dihadapi sama Awakmu tetep tuntas. nduk omah kono ambek ngewang-ewangi njaga kondisine Bu Rumini ya Nggih, sakit ngono tapi lho. kula niki kan mboten neco Pak Sintoro. Kula niki kan dos pundi nggih, boten diecoy kalih juragan niku jenenge kula niki batur nggih ya. Buruh. Iku ya perasaanmu dhewe ae pancene wong Ngene lho Cak Kusnan. Nggih. Sing penting sampean iku bener-bener gak njupuk. Leres pancen kula mboten Sampeyan mendhet. kudu apa ya kukuh menghadapi masalah iki, membantu ngewangi-wangi ya apa ya jadi- tolong Gus, apa ya Tolong. konangan utawa Nggih. sapa juga iku ngono lho. bantuan. Tolong awakmu wis gak usah mulai dhisik ya Gus. Ya nduk kono ae bantu ngrewang-rewang ndelok kondisine. Iku kan loro. Ya nopo aku dhewe kan ya jarang-jarang mrono mergo ya Lah kesibukan niki sajane kula wau nggih pun napa rembukan kalih Pak RT nek pancene kula niki dikados ngoten mawon, kula badhe wangsul mawon. Ngene wis, Ngoten. awakmu gak usah mulai ayo bareng aku ya balik nang omahe adik Lah Rumini nek ya. jenengan ngajak kula bansul teng griyane Buring ini nggih mangke nek pun dugi griya jenengan jelasaken sing penting kula niki mboten mendhet. Nek perlu kula dampingi nggih. Ngoten ah. Kula melok dampingi sampean. Saestu apa RT? Balik Dengan aku catatan njaluk lho nggih. Lho, nggih, Sampeyan nggih. bener-bener mboten nyolong. Kula perhiasan saestu iku lho, kula
kula tekan ngomong Pak RT, Nggih, kula pun sampai percaya, disumpah, nggih. disowok niku lho kula gelem. Percaya kula. Lah Cuma nggih. anggapan tiyang niku kan gampang ngarani sampean niku. Nggih ngeten lho Teh nggih. Ya napa sih? Bolak-balik isine kula mek njaluk tulung kali sampean mawon. Sesekali nggih, sesekali sampean delok lah. Mungkin niku ngono. Kate njaluk tulung sapa maneh wong sampean lingkungan kene. Ya engko tulung elingno kaya arek-arek sing dukono. Nggih. Ya, Kula Gus. nggih matur nuwun kali Pak Suntoro dene napa Pak Suntoro niki mboten sampai menuduh kula. Sebab ngene griya niku entene mok kula kali insap sak bendi. Lah iki ning Ngoten ngono lho. insap susulen. Insap susulen jangan balik ya. Lho awakmu ono insap ya ono kusnan lho. Nggih, Sampai tapi terpisah isapnipun kadang kewedos. Napa niku? Kewedos iku. Keweden niku lho. Weden niku lho, oh nggih, keweden. Saking wedine dicurigai. Saking wedine Niku dadi dhek lah, akeh nggih. teng desa ngono Soale lho. insap niku kan kuwatir. Kuwatir kepothokan. Lah, mungkin bae urusan kalih Bapak Sanusi niku kan Sanusi Lah sapa? Sanusi. sing sapa? ngurusi Wis gak melok Sanusi saiki. Silisi. lah niki lho. Leres solasi. Polisi. Iya polisi. Pak RT ini pun gupu mawon tak sampean niku. Kula niku pun Susulan gopo. Gus. Kula nyusul. Emang susulan kon cotol nek gak ono Lho insap nggih, kon. kula niki mboten gembul insap Lho. pun sampai seminggu. Mboten ketemu insap Kon gak sedina ketemu mawon. 2 menit ambek insap Wah. wae kacau lho Lho awakmu. nggih mboten saged ketemu di pundi kula. Susulan. Wong Wis, insap ya, niku nek ketemu di gak pundi iso kali di kula. WA ngono. Tak ya. kae jalan keluar. Nggih. Aku sebagai RT. Iya, ya, kene. napa, Teh? Ya, Pun napa? jangan apa Pak RT? Nah, nggih. Econe. Mengke Pak Suntoro mulak dampingi ya. Nggih. Cak kosendanku susulan Insap. Sama karo insapku, aku mulak dampingi sampean. Ngoten ah. Nang ngene keluargane buru niku ya Nggih, toh. nggih. Ya mengatakan bahwa bener-bener sampean niku gak apa gak nyolong barang. Ya, niku. nggih. Sambil awake dhewe golek sisik melik, sapa sing kira-kira Sing mendhet niku. cukup barang iku. Nek ngoten kula nggih Ya. pamit mawon niki saderenge Pak Sintoro nggih kali Pak RT kula tak budal tenggene griyane insap Ngono. nggih Ya. kula jake bangsul nek purun Heeh. soale wah Wis insap pun gelem. kadun Ya. begegek niku Wende sangu ta? lah niku Eh, kula mangkane iwet sangu, niku kan mergo Rek. sangune niku lho mboten Rong dino kas. Ya, Nggih. iki dino apa iki? Nah, iki dino Rebu. Rebu Kamis, Jumat, ke Sabtu ini malam Minggu. nggih Tanteni karo Pak Suntoro Temat. buruk niku ayo ngomong. Oh, apa ngoten anane. nah. Rundingan bareng-bareng. Iya. nggih jadi Supaya- sekseni ambek Pak RT. Heeh. Engko ayo Hal rundingan iki bareng-bareng. supaya ngono. gak Ya. saling curiga mencurigai. Nggih, masalah iku lho nggih dereng pamit kali Bu Rukmini. Makane iku. Ngoten lho. Ya Ya wis untungnya ngene aku wis, kok mrene iki mau. Jadi, Ngoten nah. aku dampingi Nggih. karo Pak Suntorongku Nggih. sampean iso kanca Projo. Ya. Nggih pun nek ngoten kula tak Ya. budal teng insap. Ya ya ya. Monggo-monggo deh. Walah, iki omah kok sepi men iki nang ndi to yo. Walah kek Kusnan ambek insap iki nang ndi. Pingenane jarene gak rene sedina layak gak ketemu lah kok. Kok sujune wis gelem balik arek loro iki. Aku yo gak enak lah lapo aku biyen pas kelangan kok ngomong nek ambek insap ambek Kusnan. Alah Nduk. Rene lho. Ngene lho Nduk, aku ki ono sing tak getuni. Apa? Ya iya. Ipi ambekan ta, Bu? Iya, tapi ya wis balik insap karo Kusnan. Wingenane iki mulai jarene wedi Bu dikira ibu iku nuduh. Aku kan ya takok to. Takok ya kuwi lho perhiasan iku lho. Terus lah sing wong loro ki kulino ning kene ya lagek.
Ning kene kulinane ana ning omahku ana kabeh. Lah sing tak takoki sapa nek gak Kusnan karo Insap. Malah areke lunga terus ditututi karo Pak Demu. Saiki wis balik rene. Lagi balik kae. Tapi ya cik sepi koyo ngene. Sehat to sakniki. Wis rada isok lungguh, gak patek ngelu sirah Ibu. Ayo ning ruang ngarep ta. Nggih. Ya wis aku gawakno iki anu jaheku gawakno yo. Nggih. Ya wis ayo pindah ning ngarep. Iya, cuma wis gak patek ngelu sirah. Iya. Yo Mbak Yu ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Lho iku Masmu lho. Mas. Gun Gunawan. Lho iki Tini karo Tati iki. Iya nang kene lagi ae teko le adimu. Ibu ya napa kondisi? Wis saiki ibu wis rada enak, wis gak patek ngelu Gunawan. Pun suntik. Wis winginane kan diterno adikmu neng dokter. Obat lek mboten telat sih, Bu. Ora nak, obate iku karek ana loro ya paling kanggo sesuk wis entek. Mami singkatan Ibu. Iya Ya nak. mungkin lek dereng waras, dereng rasa kepenak, obate ditumbas malih nyuwun resep malih kalian dokter. Oh, ngono. Pokoke nggih yo napa ibu niku cepet enggal dangan ngoten lho. Iya, iya iki ibu wis enak, mangkane iki mau mari teko kamar ibu ngajak ngalih rene cek oleh hawa sing seger ngono lho ning omah ngarep kene. Ngeten Bu. Ya lungguh sing enak to le. Kula mriki awakmu cerita karo Ibu kok. Gak cerita aku. Kak ya wis. Ya wis kene enek apa ayo dilungguh bareng, ayo omong-omongan bareng. Kula mriki badhe nyuwun tulung kali. Ana apa to le? Apa? Nggih. Mboten kok sakjane kan nggih ngertos lek kondisine ibu niku nembe mboten sehat. Tapi nggih yo napa niki kahanane kula kalian Cacak niki nggih kepepet sanget ngoten lho Bu. Oh ngono. Sakjane nggih mboten Le? pengen cerita tapi nggih yo napa. Lah apa usahamu lagi modern ta le? Mboten Apa Ibu. kebujuk wong ta ya apa? Mboten Bu, mboten Ibu mboten mireng napa-napa Gas. Aku ora ngerti lho le. Kula Enek pengin apa musibah. nak? Pengin musibah. Musibah apa? Putune Ibu sakniki Loh. tangan. Putuku? Nggih. Lah kok iso to le? Duh. Ibu ki biyen nak ya wis ngomong to nek awakmu repot kabeh ki mbok putune dikek kene ya gak apa-apa. Sekolah neng kene ya gak apa-apa. Putune Ibu kenging narkoba. Lah kok sampai kena narkoba iku ya apa to le? Nggih nggih. Ya Allah, gak awakmu ku nek ngawasi ya apa to le? Henduk mantuku. Nggih sepunten Ibu, nggih diawasi terus, dijak omong-omongan terus, wonten napa-napa nggih mesti cerita. Nggih sing luput niku nggih kedadosan iki. Mboten ngertos sinten kancane sing mempengaruhi. Alah, nggih mboten ngertos. aku kulo nek ndelok anakmu ki sakjane ki yo nurut-nurut. Wong nek karo ibu ki yo sayang eram lho karo utine iki. Bapakmu gak ono ku nek nangis yo koyo ngono lho le anakmu iku. Nduk Hartati karo Hartini iki mau yo gak diluk-diluk ngono apa yo ngelek-ngelekno ponakane tapi yo gak ngerti yo le yo lagi kedadian iki ta. Awakmu yo ora ngerti ta, Nduk. Pun semerap cuma kan kondisi ibu sakit ngeten Oh alah. Nek rumah kula Weh alah dan terus iki ya kancane apa napa le? Ngeten, Bu. Ya apa Kula carane mriki- iso metu ngono lho le? Nah, kula mriki niki kula mikir timbangane mungkin anak kula niki disidang. Dah, aja ngantek, Le. Lah niki enten sing menggubungaken saged medal nanging betah. nggih betah arto 200 napa 250 yuta ngoten. Lah Lah duit kalau sak winginane mono kula sambat kae kali ya. Hartini kali Hartati mboten enten. Yang adimu yo duwe anak le, Nggih. paling yo ngopeni keluargane, yo padha-padha ngertine. Nek ngoten ngeten. Bu. Iki neng ngene lho le. Nggih. Jane ibu sawah-sawah ibu kan tinggalane bapakmu Nah. ya ono. Tapi iki jek tak parokno ambek Oh, wong. ngoten mawon. Sing loro ku digarap lek Diono, sing sitoke Pak Sukir, sing sitoke meneh ya pokoke tak pasrahno wong-wong. Nggih. Wong. Pun sakniki ngeten. Kula nggih nate tenggene Pak RT nggih pun jelasaken nek tinggalane bapak niku kathah. Lah Terus sakniki kula ndugi mriki ya napa monggo. Niku lak saged diwasani warisan nah, ngoten lho. Lah, Monggo terus? sakniki dibagi mawon. Maksudnya dibagi Maksudnya apa apa Ya sih, Mas? dibagi ya tinggalane bapak ya dibagi anak-anake lah. Mas,
Sampeyan kok kaya ngono sih, Mas. Ya gak ngono sih, Dek. Sakjane iki gak karep koyo ngono, Mas. Ya mergo kene iki butuh, Dek. Deloken Masmu koyo ngene iki. Ngeten mau, Bu. Ya napa le? Gangsal anu ah. Limanggon ki sawahe. Limanggon niku ana apa disade sedaya terus duwike dibagi. Lho lah. Ya apa iku tinggalane bapakmu Gak ele. setuju aku lah sampean Lho gak setuju ya apa sampe gak bantu, Bang. Lek perlu sak omah-omah iki piye? Sampean niku gak terus ibu, sampean aja ngono lah, Mas. Pokoke ibu sampe melok aku ta melok. Oh, buktine sampean yo gak gelem kanggonan. Sik aja rame. Saiki ngene lho Le. Iya ngerti. Ancene awakmu saiki lagi ana cobaan. Kudu diatasi. Tapi ya apa ya? Iki nek ngene-ngene iki ibu ya kudu ngomong karo dulur-dulurane ibu barang. Lah opo karo dulur-dulurane? Lah ya kanggo pertimbangan wong apa iku bojone ibu bapakmu kuwi ya duwe dulur. Lho, ngono lho. Iki ku rasane ubas bapak lah dulur ra beto-beto. Iya ya rano nek sawah ya tinggalane wong tuane bapakmu biyen. Berarti ya sik nyangkuti Kang Mas bapakmu ngono lho Le. Iku lek sawah. Lho lah nggih. Ha nek omah iki omahe bapak karo ibu. Nah, disadeni sak greng-greng. Lah nek omahe iki didol terus engko ya apa? Dodolan ngene iku ya gak koyo dodol kacang disowon ngono iku langsung mesti suwe, Mas. Ah, hubungan karo bang wis beres sedina wisan. Sik ki ngene ya. Wis anakku kabeh wis ibu iki ya sayang karo sampean kabeh iku. Ana Pak Demu ning mburi urung mulih. Pak Demu. Pak De Suntoro nang kene. Mumpung nang kene dijak imbang-imbangan. Ayo Mas. Kene to Mas sediluk Mas iki ponakane sampean ki lagi ana perlu lho Mas. Pak De. Iya. Kula niki sampun matur kalian Ibu. Kula nggih nyuwun tulung kalian Pak D nggih saged ngrancangi kula, nyuwun kula. Anak kula nggih putu sampeyan Pak D sakniku urusan kali pihak yang berwajib perkara narkoba butuh dhuwit niku 200 napa 250 juta Pak D. Terus awakmu ngomong nang ibumu. Lah, tinggalane bapak niku lek kula sak griya niki diringkes 1,5 disade ngoten. Ya lho lah kok ngono, Gun. Lho kangge kula putu lho Pak. Lho iya ya kan kabeh engko mesti ana wong iki warisan ya. Kabeh mesti ana bagiane. Tapi wong ibumu jek ana kok kabeh kate mbok dol iku lho karepmu ya. Ibu tasik wonten iku lho Pak D, kan malah langkung sekeco sih. Mungkin saged ngedum-edume yok napa kan ngoten malah ibu wis ngerti sak dayane. Lah iku kudu njaluk persetujuan dulur-dulurmu kabeh lah dulur-dulurmu setuju gak. Lah iki setuju Pak De. Lah saiki setuju kok ngeten berarti dulur napa ngeten iki Pak De? Ya napa sampean niku? Sik tak lah le ojo kesusu ngono. Aku dulur tua lho aku. Yo gak ngamuk-ngamuk Dek, mesti sampean bagian wong lanang dulur tua kan luwih akeh timbangane dulur wedok. Gun. Gunawan. Nggih. Lha kok ngono nak? Lho Pak dulur banget. Iya, Pak De gak tau ngomong banter lho ambek awakmu ya. Pak De gak tau ngomong kasar. Kon tangkepmu ambek ibumu aja ngono nak. Kon iku anak lho, kon gak langsung gede sakmono lho. Kon biyen cilik dileliting cilik digendong dikempit kaya elir, dijuju kaya manuk ambek ibumu iku. Nggih, tapi lak nggih sampai saiki akhir dewasa kaya ngono. Durhaka kok nak. Ngerti ya, Gunawan? De. Nek tiang sepuh semerap anake enggak ada musibah kok ngeten mesti Mas. Nggih saged bantu sih. Iya. Tapi gak koyo ngono caramu. Saiki tak jelasno awakmu ya. Kabeh dulur-dulurmu sing nyekseni. Pak De sing ngurus sejarahmu, Gun. Pak De sing ngurus sejarahmu, Nak. Nek artine Hartati iku anake Rumini. Tapi ngerti ya, Gun. Kon mono asline dudu anake ibumu Rumini. Loh. Kon biyen sejarahmu ya. Mas. Udan deres. Ana wong ngeyup. Mas. Nggawa bayi nduk latar ngarep kono ya. Pungkasane wong iku melayu bayine ditinggal terus diramut ambek Rumini adikku iku ya ibumu iku. Ya iku wujudmu biyen iku.
Lah kon gak wani ambek ibumu kon iku anak durhaka kon iku. Ya apa iki, Cak? Gunawan. Ya Kon iku dudu anak kandung ambek Rukmini, tapi kon mono anak pungut.